Karepku iki aku arep nguculi tali sing jiret gulumu ki mau mergo kowe polah saengga tali ki mau kenceng. Lah jane aku arep mati kendhat kok. Bersih. Kok kowe arep mati kendhat ki perkarane apa njur jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Aku Legawa, Mas. Legawa. Disrawungke aku Pangeran Hadiwarna. Pangeran Hadiwarna. Legawa. Nganti kowe arep mungkas uripmu kanthi cara mati gantung iki perkarane apa? Perkarane aku dicia-cia karo bapak. Mergo bapak izin duweni anak aku. Aku cacat. Ijen rupaku elek, nganti aku kaya ngene iki mau aku dituduh minggat bapak. Lho, kok. Kowe ngono wae rasa tedak. Iya. Dadi mung perkara wong tuamu isin duwe anak, wujud ala kaya kowe, saengga saben dina kowe dipiloro lan wong tuamu. Dipiloro aku. Jur kanthi mentala wong tuamu kowe dipapanake ning kandang bebek. Turu ning kandang bebek. Iya. Mangan wae rebutan karo kandang bebek. Bener. Lho wong tuamu kok tegel, kok mentala kelawan kowe sing kaya ngono iki aku pengen ngerti. Jenenge wong tuamu sapa? Bapak. Bapakku jenenge Tate Guno Santo. Wus. Kowe. Aku Aja ngawur. iku bapakku kok. Kowe aja ngawur. Kowe aja ngawur gawang. Paman Patih Guno Santo sak ngertiku. Iki mung duweni putra sawiji. Ora liya Raden Handaka. Handaka adikku. Jadi Handaka kae adimu. Adikku bejo dhewekne mergo ndekne manggon ning omah ngarep. Aku manggon ning kandang bebek, mangan sak mangan awal bebek, turu awal bebek. Aku yo betina awal bebek terus. Iya. Yen pancen nyoto kowe iki putrane Paman Guno Santo, beneran iki bisa ketemu kelawan aku. Lha tak iso, Mas. Mergo aku iki calon ratu ning Danemulat. Mula kang sewu kuwi ngerti kananmu sing kaya ngene rumangsa kadudut jroning atiku. Wiwit dina iki Legawa ndak angkat minangka dadi mitraku. Lha matur suwun. Apa sampeyan gak isin duweni dulur aku, Mas? Dene apa
aku kudu isin. Aku cacat lho. Wong karono kowe cacat. Ning aku elek. Oh gak izin-izin wong akeh. Najan kowe iki ala bocah cacat ning kowe ora beda lawan aku. Uga kalebu titahing Gusti Kang Agung Jagat. Mula kang sapa kuwi supaya bab perkara iki wong tuamu Paman Patih Guna Santo kae entuk pengadilan. Mergo saka tumindake kang nyeksa kelawan kowe dina iki ayo kowe melu kelawan aku tak suwanake ngursani Kanjeng Rama ning Kraton Danulan. Lho, aku gak iso ngomong kok. Mengko tak parai carane ngomong. Lho ya, yo Wis, wis. manut aku. Ayo. Basuki suwanmu ning ngarsaning kalis ing sambikala namung caos sungkem dinaru. Iya. Ingsun tampa bali pangestuning Sun Sirata. Kapundi mawah ana ing jeki. Penakno sendika dawuh Nyai Patih. Dawa dalem Kanjeng. Becik suwane Nyai Patih. Pikantuk pangestu panjenengan wonten alangan setunggal menapa namung kan abdi sugeng digonjuk Kanjeng. Ingsun tampa tiba ing sepodo. Semanten ugi kula sinuwun ngaturaken sebab pangabekti kula ugi kunjuk. Iya. Gawe subuh gembiraning penggaling Sun. Bali pangestuning Sun Siratampa. Sangat anggen kula mugi dadosaken jimat. Guna Santo. Paring dawuh sinuwun. Nom-noman iki Menika to. Iya. Atmaja kula. Iki putramu Raden Handaka sinuwun. Pripun pas kalamun Raden Handaka iki? Leres. Nah. Nganti ingsun ngersake suwane Patih Guna Santo. Mung ingsun bakal dawuh. Ingsun iku rumangsani sepuh. Saka kersaning ingsun bakal lereh keprabon. Mudhun saka dampar Maisa Danu gumanti keng muda. Sapa to gantine ingsun keng minangka jeneng ratu? Ora liya putraning ingsun Pangeran Hadiwarna. Sinuwun jejering warangka kula namung nderek dumateng kersa dalem. Menawi anak Anggere Hadiwarna kajumenengaken nata teges netepi dumateng Sara Sila. Mungkin mawon menawi yektos anak Anggere Hadiwarna jumeneng nata wonten ing Danulan, kula ugi keparing lereh saking gambar kepatihan jalaran kula nggih sampun sepuh. Yen Hadiwarna lenggah minangka ratu ing Danulan, sliramu bakal lereh saka kepatihan. Nggih. Jurken gumanti jumeneng dadi patih sapa? Andhaka ora Putramu Andhaka iki menawi saking kersa dalem keparingaken. ya colok. Pas lagi ratune muda taruna, ngaten. patihe uga isih muda. Malah saya minggu iku carane negara Danulan. Yer Pangeran Hadiwarna Wonten dawuh tinimbalan. ora usah milih talinganing liyan, sliramu sadungkapan meneh. Lenggah minangka ratu. Nanging sadurunge sliramu lenggah minangka ratu ing negara Danulan, Rama wis nate dawuh marang sliramu. Bisa awor momor lan cedhak para kawula ning sakukuban negara Danulan. Ben padha ngerti yen sliramu calon Nalendra muda ing Danulan kepiye. Duh, Kanjeng Rama jimat kepunden kula. Menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama sampun kula estokaken. Kula sampun wawor lan awor dhateng kawula
wonten ing laladan Kraton Daunumulan. Kaporo kangge netepi syarat jumenengan kula wonten ing Daunumulan. Kula sampun pikantuk satunggalipun Kaneman ingkang kula angkat minangka dados mitra kula. Dadi sliramu wis manggihake ngono man sing kok rengkuh dadi mitranmu lan sedulurmu. Malah saya rena penggali ing Rama. Ya kene ora kanisuwan ing pendopo Daunumulan. Nadong duduka ing kathah kula dereng wantun menawi sedaya menika dereng pikantuk ilah dalem Kanjeng Rama jalaran Kaneman ingkang kula angkat minangka mitra kula kala wau bocah ingkang cacat sakranduning badan Nom-noman katemben piyambakipun badhe mungkasi urip kanthi cara mati gantung. Kula tulungi ro. Sinareng kula mitrang menapa perkawisipun cetha lan gamblang anggenipun matur. Kaneman kala wau saben dinten dipun siksa kalih tiyang sepuhipun kakung. Lho, jengen karo anake dhewe mangan sak mangan kemawon kudu rebutan kalih bebek. Manggon sak manggon wonten ing kandang bebek turun nggih teng kandang bebek. Nom-noman kuwi disiksa karo wong tuane lanang. Mangan sak mangan dhuwur karo bebek. Leres ngaten. Mapan sak mapan ing kandang bebek. Ngaten iki. Saya welas. Rama marang nom-noman sing kok lengkuh minangka dadi guru. Mula Rama selak nata rasaning pengganti. Enggal suwanke nom-noman. Katen sedika dawuh Rama. Santo. Celengaan yo men. Meneng. Yer Adiwarno. Sabtu timbalan. Endi nom-noman sing kok rengkuh minangka dadi sedulur. Menika Rom. Le. Bener kowe didaku minangka dadi sedulure putraning Sun Pangeran Adiwarno. Nggih. Kowe gelem Urun. tenan? Nggih. Yen kowe gelem lenggahku kene para cedhak marang ingsun. Kene Ora apa-apa. Sing ngersaki Kanjeng Rama. Ayo maju-maju. ayo kene. Maju. Alon-alon, alon-alon. Ya. Guna Santo. Patih Guna Santo. Dawuh nuwun. Lenggahmu kuwi bener. Aduh, wale. Kuwi patih stres apa kuwi? Terus jenengmu sapa? Kula Legawa. Yen kowe wis gelem didaku dadi sedulure putraning Sun Pangeran Adiwarno, ben saya kowe mantep. Kowe tak angkat dadi putra angkat ingsun. Ana apa? Bun, Ana apa? mboten enten apa-apa. Arek ngacung ini Mati aku. Legawa. Dawuh. Kowe dadi putrane Nalendra ing negara Daunumulan. Putra ratu kuwi rantuk goro, ora entuk ngapusi kudu kidul. Nggih. Yen iya ya matur iya, yen ora ya matur ora. Mergo apa? Putra Nalendra iki kanggo contoh. Contone para muda ing negara Daunumulan. Coba ingsun mundhut pirsa.
Kowe kuwi sing duwe wong tuwa wadon apa ora? Wong tua wadon tesih gadah. Wong tuwa wadon sing duwe Nggih, isih urip. tesih urip. Lah kowe iki duwe bapak apa ora? Bapak, Kowe iki duwe bapak apa ora? bapak pun mati. Dadi simbokmu isih urip, bapakmu wis mati. Disambar mledek. Ya. Oh, gampang lagi. Lho santo. Jawab. Ono apa? Mendong-mendong ini berita satu. Kowe iki wis tuwa ana bledek kaget. Lemah jantung. Dadi simbokmu isih urip, bapakmu mati. Disambar bledek. Sambar mledek. Yen ngono apa kowe kuwi ora goroh lan ngapusi marang iku? Matur jujur wae. Matur prasaja. Bapak niku tesih urip. Dadi bapakmu ora mati nanging isih urip. Nggih, Terus bapakmu jenenge sapa? jenenge bapak kula niku Kebelan. Jenenge bapakmu. Nggih, Kebelan. Bapakmu kuwi jenenge sapa? Kebelan. Kok santo. Kowe iki main apa? Gabigi kaya Amat yut. ora ana jenenge wong kok kepelan iki ra. Nggih. Upama Sutaya Sutana ya Naya. Nggih. Genahe bapakku jenenge sapa? Jenenge bapak kula Modot. Bapakmu kuwi lho. Modot. Jenenge bapakku sapa? Mod. Lho santo. Ya ini kok mbok odot-odot iki. Pencilaan. Ora ana jeneng wong kok modot iki ra. Matur jujur, cilik ana wani nyenggol kowe, gedhe nganti miloro kowe. Ingsun sing bakal ngayom. Nggih. Bapak kula niku jenenge niku Patih Guna Santo. Iku apa nggih, Bu? Kowe kuwi Guna Santo. Patih Guna Santo. Patih Guna Santo. Meneng. Aduh, arep kelamaan Mati aku. arep jajakan marang Punten Guyon. Lah kok meneng. kok anggap apa iki? Punten Guyon. Bener sing diaturake Legowo. Mangkirin. Ampe awur-awur. Kok bisa kaya Ampun percaya kali ature bocah elek kados Legowo. Bocah elek niku elek rupane, mesti ora beres pikirane. kok kaya ngono? Lho. Niku bareng kerusak diteng kula. Sebabe napa kok ngaku putrane Patih? Cah elek niku biasane gonjek-nyekan kancane. Ben boten enten kanca sing padha moyo ingino. Piyambake ngaku putrane Patih Guna Santo. Ben sing nyek sing moyo mboten wani. Merga Patih Guna Santo niku patih sing diwedeni wong. Lho. Leres? Percaya. Boten namung niku, wis elek senengane golek-golek ben kondang kowe. Nak dadi anake Patih, merga Patih Guna Santo iki Patih sugih. Ngaku-ngaku sinuwun. Sing-singan bumi langit. Kula mboten ajadahi putra nami Legowo. Dadi Boten. ora anakku. Nyai Patih, Sidhawuh Kanjeng. sampean kuwi priyayi putri. Adakane priyayi putri kuwi jujur. Olo kaya ngapa? Yen bener-bener putrane ora bakal bisa kelah. Bener Legowo iki putrane Nyai Patih. Boten. Saestu Boten. Guna Santo. Sing ingsun dangu iki dudu sliramu nanging Nyai Patih. Kula wakili. Wakili koyo ngunduh bako wakili.
Nyai Pati. Ji kula Kanjeng. Legowo iki putrane Nyai Pati. Aduh, Guno Santo. Guno Santo. Kuwi jiwit bojomu sapa ngomong akan disin. Nyai Pati. Kula Kanjeng. Legowo iki putra. Sakit Kanjeng. Sikil rata itu. Nyai Pati. Kula Kanjeng. Jawab. Legowo meniku boten Ora putrane Nyai Pati. Iya. Boten sinuwun alah kiwah jedek kabeh. Biasane nek amung ora tau bener nek matane kok tas-tas. Sing permangan apa kok pinter ngene, Bu? Aku sayang ibune. Budaya to. Lho kuwi iki diisin ta ora? Saking seneng kula. Ngambung bojo sawang mung akeh cengak-cengok. Legowo. Pinter adol welas. Pinter golek pawadan lan alasan. Bener sing diaturake Guno Santo yen kowe ngaku putrane. Ben ora ana bocah sing wani nyecenges utawa ngino kanggo. Lho, gone rengkuh minangka putra angkat karo kowe. Wiwit saiki nggonku rengkuh putra angkat karo kowe tak jabel kok. Lan pendopo Danomulat tangan bumi sancengan kanggo kowe minggat saka pendopo Danomulat. Jejeb beri pendopo Danomulat. Minggat. Mas aku melok apa timbel aku melok. Ditampa kanthi legane ati. Sing gedhe pangapuramu. Aku ora bisa sabilo kelawan wong Wangi. Hati warno. Ora usah diwelasi. Kaya ngono kuwi. Nggonmu krengkuh memitang marang Legowo. Ora ngucarake negara Danomulat ning arep orek-orek asmane Patih Guno Santo. monggo menawi Kanjeng Rama mlepataken dhateng kula. Yo kene ora. Kanjeng Rama mboten saged maos glagat lan pasmur saengga kirang permati anggenipun naliti dhateng perkawis. Legowo menika bocah ingkang lugu. Adakanipun bocah ingkang lugu menika jujur. Nek abang nggih dipun aturaken abang. Rama. Keng menapa Rama mboten saged maring pengadilan bab perkawis menika? Lan panjenengan sampun nundung dhateng Legowo. Mongko Legowo menika sampun kula anggep minangka dados mitra kula. Panlangsanipun Legowo kula saged kraosaken. Lan kedadosaning pendhapi menika minangka pasinaon munggahipun kula. Mila saking menika kula badhe nemtokaken. Wiwit wedal sak mangke Hati Warung boten sagah kajenengaken ratu wonten katon Danomulat. Hati Warung. Aduh, kaget aku. Paman Guno Santo. Teng jagat niki mboten wonten tiyang ingkang anggadhahi kabejan kejawi namung panjenengan. Ing atasipun panjenengan menika tiyang ingkang lepat, tiyang ingkang luput ning boten dipun paringi pidana ning kapara
diayomi dening sesembahan wonten ing dalem lan. Setun temen. Panjenengan menika gelem gawe. Ning kok ya ora gelem ngakoni. Sak galak-galake kewan niki mboten badhe mentala mangsa kalih anake dhewe. Ning panjenengan iki menungso. Ning atine panjenengan mboten benteng iblis niku. Mboten napa-napa. Muga mawon ucape legawa. Disukseni kaliyan Gusti ingkang akara jagat saengga dipun ijabahi. Benjang pejahe sampean disamber gedhek tenan. Wonten dinanipun bibik netesake waspa. Tinibaning waspa menika badhe ing Bantala badhe dados lemah ingkang sanget. Sangang sasi 10 dina anggen panjenengan ngandhut legawa. Totoane nyawa. Lho nek lena sisip sembire panjenengan sing ajeng cilaka. Paling keting batin anak lan wong wadon niku bebasan mboten saged dipun pisahaken. Deku-deku nyembah bramane sampean mung kepengin legawa niku sampean daku, sampean akoni anak sampean. Ning sampean mboten saged nampa karana kalih pangwasa. Monggo. Lan panjenengan paman Guna Santo. Mang pidhangetaken tembunge kula. Nek ana anak kok wani karo wong tuwa, iki dosa. Iso diarani anak sing duraka. Ning ana dosa sing luwih gedhe. Nek ana wong tuwa ora gelem ngakoni anak besok bakal cilaka. Lho, dados ngoten niku pripun? Saderenge kumpul kaliyan legawa, sopan, santun, bangun miturut kaliyan tiyang sepuh, nanging sareng kumpul kaliyan legawa, hadi warna-warni dhumateng panjenengan. Merga dheweke lagi kepintut. Wah, dirusak kaliyan legawa. Suwe-suwe negara tanu mulat bubar mawon kegoto mirek legawa. Ah, mboten karo-karuan rakyat kowe selek isih ngajani elek. Lihat halah ampun. Menapa? Kula nyuwun gesang sinuwun. Dadi sliramu duwe pandhapa ingsun arep perjolan sliramu. Ora. Waduh, ora. Kene. Kaget kula. Samanono. Karsana dalem. Ingsun mundhut mati legawa. Santika dawuh. Rosane cah bojo. Aduh, mati. Bareng ingsun dawuh marang Pasting Guna Santo. Mantene marang gawa. Nyai Pate nangis. Kaya-kaya ana wadi sing disimpen Nyai Pate sambung marang legawa iki mau. Iya. Legawa putrane Nyai Pate. Legawa menika saestu putra kula. Bener legawa putramu. Nanging tak jejeg pisan kok. Senajan bathukmu lan
ngakoni yen legawa iki mau putramu mergo legawa elek. Kula isin sih. Cacat awake kebak molo. Nggih. Upama legawa elek, iki aja nyalano legawa. Lah sinten? Lho kowe ra ndadeg. Gagal. Yun. Piye? Sing elek legawa. Kowe ya elek. Kula apik. Ra rumangsamu. Lho takon apa ngakeh elek apik kuwi. Ayo takoni. Ngene are elek. Kireng nggih. Iya. Hei. Jawab nggih. Pisan tok mawon. Kula niki apik napa elek? Walah mereka. Elek napa apik? Ombak kita. Ora takok kowe. Iki lho sesku. Hei, sayangku. Yuyu. Jawab Fernando. Asri, aku iki elek ta apik? Apik ya? Apik. Kowe anggere muni apik tak sangoni 20.000. Elek ta apik, Cong? Alam bombo. Nuwun. Piye? Elek. Elek. Upama legawa elek, ki rupane pikirane apik, atine becik bareng kowe elek. Rupamu wis elek. Pikiran elek, ati bosok. Lho anak-anakmu dhewe kok mau ngakoni. Monggo kowe iki patih. Patih kuwi kudu gelem ngayomi kawula senajan cacat elek. Lho karo anak kowe gak siapa mono kawula sing cacat elek. Pindah nih olehmu gedeng keburu sengit. Ora pantes dadi patih. Wiwit kalunggane kita copot kalunggamu patih. Ora mung kuwi. Mergo kalunggamu patih tak copot, kowe ora ingsun keparengake mapan ing dalem kepatihan minggat saka dalem kepatihan. Ayo minggat, Cong. Ora dadi patih, dongkol patih minggat. Lapo idoni. Gara-gara ceriwis aku dipecat oleh di patih. Pejatan aku tak minggat karo anakku. Upama Nyai Patih kira matur kaya ngono. Wewadine Guru Santo lan Legawa ora bisa kabuka. Matur nuwun iki. Ora usah bali ing kepatihan. Manjing ing pidaleman. Buta apa nimbali abdi ben diladeni abdi ing dalem. Kono Nyai.